Lagi bingung katene masak opo, ndek kulkas mek ono tahu karo tempe, ya wis lah cus gawe oseng-oseng tahu karo tempe. Halo rek, piye kabare dino iki? Muga-muga padha seger waras kabeh yo. Oke rek, iki mang tempene tak potong-potong dadu, mari ngono terus tak goreng sampai kecoklatan ae, mari ngono terus tak entas. Tempene wis mateng, lanjut tahune sing tak goreng, tahune yo tak potong dadu ngene yo rek, ben serasi. Lah lek wis tahune rada kecoklatan langsung ae tak entas, mari ngono tak gawe ngosrang-ngosreng bumbune ya wis kayak biasa ya rek, menggawe brambang bawang karo lombok diosrang-osreng sampai mateng. Lah lek bumbune wis mateng langsung ae ndek kene tak tambahi banyune ku sak cukupe ae sesuai seleraku. Mari ngono kari nyemplang-nyemplungne bumbu penyedape ya wis kayak biasa ae, aku menggawe roiko sapi karo micin, gak lali pisan kecape. Terus kari ngudak-ngudak maneh, lek wis sekirane bumbune wis pas langsung ae kari nyemplungne tahu karo tempene. Ndek kene tak anteni sekirane banyune ku wis nyresep, mari ngono kari mateni kompore, ya wis ngono ae, ayo mangan rek.